ini lain lho rasane, Dik. Lain kepiye to, Kang? Tak cicipi lah, Dik. Piye rasane, Dik? Kok iso asin ya, Kang? Wong awakmu sing gawe kok takon karo aku to, Dik. Ya wis lah, Cok, nak ngono nanggane aku bali lah, Cok. Pelit juga ku ya, Cok. Pelit loh. Iki kembang pitung rupa warisan Mbah Buyute kita. Gawe apa iku, Dik? Ya gawe pelaris dodolane kita, iku wis meneng ae. Aku ora ngerti lho, Dik, ambek koyo-koyo ngono iku. Wes engko aku ling baca montrone iki. Bismillahirrahmanirrahim. Dodok kemroyok ngadeg gendrecek. Nak ndodok ketok metotok, nak ngadeg ketok mantep. Matrau temen sik kok Dik kok rumah-rumahnya aneh ngono. Wes lah Kang meneng ae ganggu konsentrasi wong ae pun ah. Dodok kemroyok ngadeg gendrecek. Nak ndodok ketok mentotok, nak ngadeg ketok mantep. Laris manis Tanjung Kimpul. Dagangan habis duit ngumpul ya Kang. Wes lunga Rika. Terus nak kepon rambutan iki laku baru kuwi tak kei. Loh, kebon rambutannya apa ora didol? Omonge ngono. Kok omongnya kebon sapur mana? Ya empoh wong mumet mbok tambahi mumet. Kuwi teko mangkin mumet ndasku. Dek bali. Oh, alah wong gendeng iki. Ngedol kebone wong sing ora didol. Dek, oh Dek, kowe ngapain Dek? Kok ngapain Kang? Kang apa Rika iku ora ndelok nek aku nyuci piring? Nak ngono sekalian kakang gawekno kopi yo Dek. Ya, diluk meneh. Dodolan mang kok kerjanane merentat tok. Kok sekali ku yang gawe dhewe ngono lho, aja ngongkon ae. Loh, Kang, gas entek iki. Kok gas dhisik napa? Ana apa to Dek? Wong dikongkon gawe kopi kok dadak nuku gas ndeme. Wis gorene gase. Ben tak tukokno. Gas ora tuku nandi kita Dek. Nang Gede Sumina kae, Kang. Waduh, aduh tenan to Dek. Wong nuku gas kayak ngene kok mesti nang gedene Sumina. Apa nang warunge Tiwo ora eneng, Dik? Eneng Kang, tapi nang Gede Sumina itu lebih murah ketimbang warungnya Tiwo. Men pun nang Tek Sumina itu kan iso utang. Emangnya bedanya piro to, Dik? 1000 Kang. Walah, Dik. Cuman beda 1000 aku harus nenteng-nenteng gas tekan gedene Sumina. Apa nang gedene Tiwo iku ora iso? Emangnya Rika itu yang duit gitu gas nang Gede Tiwo? Ya ora lah, Dik. Tapi yang berjanjian duitnya kue kabeh sing nyekel. Makanya Kang, usaka kan cocok ndang berangkat kono. Jadi kakang iki nuku gasnya gedene Sumina, Dik. Ya iyalah, ndang lunga kono lah. Aduh tenan lah nuku gasnya, Dik. Nah iki gasnya, Dik. Mbok sekalian dipasang nopo kan, Kang? Sekalian ditengkreng banyune napa? Iya, Dik. Kowe sing gawe ya, Dik, tak tunggu nang jero.
Kok suwi tenan lah, Dik. Sun yo, Dik. Dik, kok kopinya lain lo rasane, Dik? Lain kepiye to, Kang? Tak cicipi lah, Dik. Piye rasane, Dik? Kok iso asin yo, Kang? Wong awakmu sing gawe kok takon karo aku to, Dik. Perasaanku iku aku gawe ini nganggo gula, bukan nganggo garam lho, Kang. Nek kok nggak percaya tak jukuk wajane. Gula, Kang. Iki Kang, nek kok nggak percaya gula. Walah, Dek. Ya iya. Wadah garamnya kotor. Kakang cuci, terus garamnya kakang wadahi gula. Terus salah Riko, mah aku ngerti wong tulisane nang kono gula ya aku adahi lah, rasake lah. Ya memang udah salahmu, Dek. Meneh pun kan aku ora nyalahno awakmu. Ya wis lah, kakang dhewe sing gawe wedang kopine meneh. Wong gawe wedang kopi kok dikain garam. Di kakang sing gawe di mesti manis. Enak kopine. Nek gak percaya cicipi lah. Apa menurut panas kan kesuwen, Dek. Yo panas lah. Salahmu. Wis ngerti wedang kopi bagi seduh mbok langsung kokop. Ya karuan panas ilakmu, Dek. Aku mana ngerti. Yo rasakno melonyot cangkemmu kan, Dek. Terus Kang, seneng Riko ndak ilat jumlahnya kamu niki ya? Kok jadi marah kowe to, Dek? Dek. Oh, Dek. Kakang ngelegi. Jimukno mangan opo? Cuma dhewe kono. Ngongkon ae, enggak ngerti late wong kepanasan apa piye? Walah, Dik. Marah meneh. Kowe iki tukang marah ae. Oh, tak nyanyi lah kowe, Dik. Ben ora marah meneh. Rungokno ya, Dik. Bukan lautan, hanya kolam susu. Punya bini kok marah-marah melulu. Bikin kopi, masak nasi, banting panci. Bila makan disuruh ambil sendiri. Bukan lautan, hanya kolam ikan. Kalau begini aku bisa nggak tahan. Dari pagi sampai malam kena omelan. Lama-lama aku bisa diserang jantungan. Lebih baik kalau aku kawin lagi daripada tiap hari makan hati. Tapi sayang diriku tidak berani. Aku takut dipukul sapu kena pipi. Bukan lautan, hanya kolam susu. Jangan marah, ini hanya sebuah lagu. Ku nyanyikan supaya hatimu senang daripada pusing mikirin utang. Wong iku yo aja tensine tinggi ae nopo, Dik. Nek ono masalah kita rembukno bareng-bareng, mesti ono dalan keluare. Aku ini ling ganjel nang pikiranku lho, Kang. Apa rupane? Bulan meneh kita iki tempone bayar rumah sewa iki wis cerek. Kepiye coba aku ku sampe arep pindah nandi lho, Kang. Ya kita usahakno, nek ora iso ya kita pindah metu kene lah, Dik. Arek pindah nandi meneh lho, Kang. Wis kesel liatku iki. 10 kali kita pindah rono rene, lemari, tempat tidur, gelas kabeh remek nang jalan lho, Kang. Aku yo ora ngerti meneh karo urip kita iki lho, Dik. Cuman kita syukuri ae. Apa sing diwae marang Gusti Allah.
Mugi-mugi urip kita mengarep mengko ke depane mengko iso lebih baik ketimbang saiki. Sing penting kita ojo saling padu. Opone sempet bal-balan. Iku iso nggare loro ati, Dik. Loro ati. Ana 5 pekorone. Kaping 1 weruh tangga gelange gedhi. Kaping 2 diselingkuhi bojo. Kaping 3 sing lanang elek sing wedok ayu. Kaping 4 lan duwe duit bojone minggat. Kaping 5 duit entek dientekno rondo. Salah sawijine mesti ana sing ngelakoni. Kudu sabar yen ora sabar iso setruk langsung modar. Jadi piye lho solusine lho, Kang? Solusi opo to, Dik? Yo jalan keluar lho. Iku jenenge solusi, kudu polusi. Iki lah kakang ngisik mikirno, kepiye carane supaya entuk solusi dalan keluare. Coba ku ikut mikir juga lah, Dik. Piye Kang nariko dodol bakul somai keliling? Somai opo? Ya somai kuah lah Kang, kaya Kang tukire niko. Salah suwi dek iku lumayan. Iso gawe bangun omah, iso tuku lemah. Gelang yang wedok pun gede lho Kang. Aku pingin jadi kaya ngono lho Kang. Iso juga lho, Dik. Sing ngarake modal gawe gerobake. Terus modal dodolane opo, Dik? Engko tak tembungke Tejo ambek Surti Kang. Tapi Riko yang nembung karo ambek Sarinem. Aku gak wani nak iku. Ya apa wong iku duwe tak delok Tejo karo asik ngeluh kesah orang duwe duit kok, Dik. Kang, Riko iku jenjeng kali rezekine uang. Mana tahu dek iku ini sempenannya kan kita nggak ngerti. Intinya kita coba ndese. Saiki ngene ae lah. Aku nyelang Surti, kue nyelang Karwo. Wes kita berangkat. Selesai ceritane. Ya wis lah, Dik. Kondangan koran ente yo, Dik. Ya ora entek wong iki musim panen jek dimulai lho, Kang. Tapi arek entek. Oke meneh wong wis sebelum ditekani mengko bakalan, Kang. Yo nak ngono ceritane arek duwe sepiro pun ya ora nyukupi yo. Nak sing panen yo iso lah iso nutupin lah kita tandur apa pun ora eneng. Lemah sejengkal pun ora duwe kok mikir panen, Kang. Lemahmu eneng sejengkal. Kok arek nang ndi kowe kok duplik dhewean? Iki rencananya arek ngomahe kelen lho, Jok. Tapi petuk kelen nang kene. Arek nandi rupane kelen. Yo bali kondangan kok teko ndi ora ngerti kono suara keyboard, kono suara keyboard, kono suara keyboard. Lah kowe ora kondangan. Yo arek kondangan iki sare golek nggih dhuwit nggih kondangan. Lan kok enake dhuwit nggih kondangan yo. Oh, nak kami iki ora guna heran kowe. Wo, nak perkara duit gur gawe kondangan ae yo kecil yo, Dik yo. Mau arek sepiro wong akeh sing ewuh iku yo kami layani asal tahan. Aku kok mumet ya ring undangan kok ngono ae. Mondar mandir golek rono rene rene. Lah kepiye ya sesuri kepiye kerja, mosok ora duwe duit gawe kondangan ae kok. Bojoku sing ora ndek kerjane duit wo. Lah gur gawe kondangan piro limpul wong sitok limpul. Ijek piro nak 10 wae. Ngarepe Kang Suri cukup gemangane syukur apa nek undangan. Iyalah. Nah aku yo beda yo, Dik yo. Nak gur gawe mangane lebih-lebih. Sisane gawe kondangan ya ora entek yo kan, Dik. Iyalah Kang. Syukur lah nang ngono Sur. Gak salah aku petukke nang kene Sur. Apa maksudmu? Ya aku arek nyelang duit, pikir ambek aku arek undangan, arek keperluan lain. Iku nak oleh. Nah, kapok Riko Kang. Iku gara-gara cangkem Riko. Lah gak ndek duit. Nah kan saiki nembung utang ambek Riko. Piye kok cepet? Ngene wo, odo enggak eneng duit, kami arek ngutangi kue. Perkorone memang pun kita lagi butuh duit oke ki yo, Dik yo. Eneng rencana juga kami arek gawe usaha. Yo podo lah Jok, kami pun arek buka usaha, arek dodol somai keliling, iku lah arek rencana nembung ambek kue. Oh alah.
butuh tenan berarti, Dik. Piro rupane rencana arek utangmu iku? Rencana iku arek ngilang 2 juta lho, Jo. Tapi nang gak ini 2 juta, 1 juta pun jadi. Karena aku perlu kali. Walah, ya ora akeh satenane kok. 2 juta 1 jutanya satenane. Tapi ya kebetulan iki, wong kami pun pas juga iki yang keperluan ya mendesak ya, Dik ya. Kami ya enggak siti 1 juta 2 juta ora. 150 juta cukup. Keperluan kita itu. Maksudku ngene lah, Bu. Nah, misale usaha kami iki wis eneng untunge mengko. Untung pertama aku tak weno kuwi lah. Ah, kepiye? Nah, saiki 1 juta nggak ening, Jo. Kudu ora eneng, wo. Ya 149.500.000 pun yo eneng. Masalahnya memang kami keperluan kami 150 juta. Makanya saya kurang 500.000 meneh tuh. Tapi nah, misalnya mengko wis mulai jalan usahane kami ya tak kabari lah. Ya wis lah, Jo. Nak ngono nang gak ening aku bali lah, Jo. Pelit juga ku ya, Jo. Kudu pelit loh, wo. Gara-gara Amerika. Riku nak ngomong, Amerika wis sih. Aku kudu ae. Kasihan sih wong iku. Wong mikir kira kondangan ae wis areng jeblok ndase kok. Ngomong ora duwe dhuwit wong bagong koyo Wong koyo ngono iku mesti kita umbang, Dik. Kok Jadi kita arek golek utangan Nandina lho, Kang. Kok lu ambil aku lho, Dek. Jadi? Dek. Nanti kita bareng, nanti pun kita takon gak duit juga uangku. Jadi kepiye coba lah, aku yang mumet kok piye. Ya jadi nek gak ada duit, ya kita isin gak lu undangan. Nak memang gak enak rak piye meneh. Mosok nak enak di enek ke atos-atos waktu, lebih atos nak gak duit-duit lho, Dek. Ya wong iku mana ngerti nek kita iku ora ndek duit lho, Kang. Ya wong iku ngundang, ya ngarepe kita iku rono, kita teko nang undangane. Loh, padha nang kene rupane tak golek mbok nandi kok ndelep. Delep, wong ngecek mumet, mbok omong delep. Arek opo ki? Ngene lho, Wok. Saurunge aku amit ambek kowe. Kudu aku maksude ngeluh, tapi ngerti dhewe lah. Kerja nang kebon saiki wis ora nyukupi. Jadi rencanaku, aku kan golek tambah-tambahan kerja sing lainnya. Maksudmu iku piye? Wis ngomong ae. Rencanane aku ora nyelang duit ambek kowe, Wok. Tak gawe modal, tambahan modal buka usaha. Usaha opo? Dodolan somai. Oh, maksud disuriki, dia ini perlu modal, Dik. Ya wis ki ngomong piro? Ora akeh lho, Wok. Nek eneng 2 juta, ya 2 juta. Walah sur. Kowe iku lambat setiti, tecok man saka kene. Buntut orang ngilang iku tak rasa. Mau memang enek duit lebih 2 juta. Ah, Tecok nembung karo aku 2 juta ya tak kayak ene. Arek dibayar kono gak dibayar kono. Kowe lambat setiti ae. Ya kan, Dek? apa ora eneng lebih-lebih titik. Nak saiki ora eneng sur. Tapi nak kowe sabar, nak kebon rambutan iki laku, baru kowe tak kei. Loh, kebon rambutan apa ora kidul? Omonge ngono. Kok omonge kebone sapa rupane? Ya empok, wong mumet mau tambahin mumet. Kowe teko mangkin mumet dasku. Dek, bali. Oh, alah wong gendeng iki. Ngedol kebone wong sing arep didol. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, nang kene nyape Pak Ijo. Iya, Bi. Lah ngapain kene rupane? Aku bantu-bantu Kang Parno lho, Bi, ketimbang nang omah. Ya api lah nak ngono. Iki Kang Parnoe nandi. Mau Kang Parno metu. Omongnya arek tuku besi. Eneng opo, Bi? Ben tak sampekno. Iki lho Jo, bibi iku arek nempak gerobak somai. Sopo rupae sing arek dodolan, Bi? Ya lelekmu lah Jo, alon-alon tak kongkon belajar dodolan keliling. Yo mantep lah, Bi. Nek lek suri gelem dodolan. Iso apa ora ya nak Kang Parno nggih gerobak dodolane? Yo iso lah, Bi. Jenenge tukange. Tapi aku ora nggo duit lho Jo. Wis, gampang iku. Mengko tak omongno ambek Kang Parno. Kira-kira kapan Riko iso bayare? Dipinjau tempo sebulan ya Jo. Yo wis, ndi ondane ben tak ukure. Iki arek piro panjangnya, Bi? 110 ya, Bi. Suka hatimu sementing api. Oke.
Ombone 60 ayo, Bi. Suka hatimu lah, Bibi kan nggak pernah gawe loh. Kira-kira kapan siapa ya, Jo? Paling cepet 3 dino, paling suwe seminggu. Mengko nak siap tak enterno neng rumah Bibi. Bibi balik dhisik ya, Jo. Yo. Aduh, wis siap kabeh iki koyo urung dodolan wis kesel ya ora ramah nyepak-nyepak ngopo kakas gerobak jenenge sik pertama. Dek, oh Dek, wis siap apa urung bekakas e? Kabeh wis siap, Kang. Tinggal kuah somai yang urung diangkat merono. Iki yo Dek, kuasa omahe. Ya, Kang, cerep pintu kae, tinggal ngangkate. Yo. Dek, mbok dicekeli ngopo, Dek? Gerobake, Dek. Iki wedi tiba iki abot tenan. Ya, Kang. Iki wis tenan, Dek. Kabeh disiapno, bukan bakas e, Kakang tinggal lunga. Kang, kabeh wis tak siapke, nah nggak percaya kita preksa. Iki daun sope, iki cabe, iki kerupuk, iki plastik, iki saus, iki kecape. Kok nak kurang, kok bukain ngene iki kerupuke, iki sause, pokoknya stoknya ning kene kabeh ya. Jadi wis siap kabeh, Dek. Wis. Kakang tinggal berangkat Ya. Ya wis Kakang berangkat ya, doano laris yo, Dek. Tapi tunggu dhisik lah, Kang. Ini yang ketinggalan iki. Tak jumpa jampin dhisik. Ya, tak cukup dilit. Aku nggak ngerti koyo ngonoan lho, Dek. Apa iku lho, Dek? Iki kembang pitung rupa warisan Mbah Buyute kita. Gawe apa iku, Dek? Ya gawe pelaris dodolane kita, Riko wis meneng ae. Aku ora ngerti lho, Dek, ambek koyo ngono iku. Wes engko aku ling baca montrone iki. Bismillahirrahmanirrahim. Dodok kemroyok ngadeg gendrecek. Nak ndodok ketok metotok, nak ngadeg ketok mantep. Matrau meneh ku to, Dek, kok rungon-rungone aneh ngono. Wis lah Kang meneng ae, ganggu konsentrasi wong ae pun ah. Dodok kemroyok ngadeg gendrecek. Nak ndodok ketok mentotok, nak ngadeg ketok mantep. Laris manis Tanjung Kimpul. Dagangan habis duitnya ngumpul ya ah. Wes lunga Rika. Wes ndang lunga aja lali. Nak bali engko duitnya setor karo aku arek nggih bayar utang. Iya ya, Dek. Gerobake iki sik utang yo, Kang. Ya tenan. Oh iya, sambil dodolan penake ngrungokno musik iki. Nah, iki bawa. Oh, sore enek. Mantep tenan musik iki. Dek, Kakang lunga. Loh, wis balik, Kang. Ya wis lah, Dik. Kakang wis kesel keliling-keliling sedinoan. Wis entek, Kang. Yurung lho, Dik, ora eneng sing tuku. Ket isuk sampai sore Kakang keliling-keliling iku ora eneng sing tuku. Usahno tuang tuku lho, Dik. Wong nyeluk pun ora eneng, Dik. Jadi kene aku pengen riko apa? Iki engset, Kakang ngrungokno musik, Dik. Maksudnya kan ngene, Kakang iki barusan dodolan. Nenek wong cerita macam-macam ambek Kakang, Dik.
kakang nggak krungu, sing penting kakang tetep dodolan. Ya pantesan lara krungu kupenge Riko nak ngene iku diceluin. Wong ditutupi kupenge. Kenapa enggak mau teh Riko ayo kurang ngerti gerobak somai iki sik utang. Nggih bayar apa enggak ene. Kok dodolan kok ngene nak kok ngene ya Kang sampai sok mben pun ora laku-laku somai. Oh, memang ora ngerti kan tenan kok lanang iki kok. Nek kayak ngene iki kowe marah-marah terus ambek aku nggak sanggup lah Dek. Aku ora bunuh diri ya Dek. Lho sama nare bunuh diri. Aku pingin ro ndelok Riko bunuh diriku kepiye. Ya wis aku ora bunuh diri ya. Jadi kowe nggak sayang Dek ambek aku. Dek. Ora. Kok ngono lho Dek, aku tenan iki ora bunuh diri Dek. Wis kono bunuh diri aku tak ndelok Riko iku kepiye engko matine. Bariku kan pewe lho Dek, aku kasihan ambek kowe. Ora usah openi aku, paling aku kawin meneh. Kowe kawin meneh. Iya golek sogi aku. Aku ora bunuh diri tenan iki Dek. Aku ora golek tali iki ora bunuh diri. Ya wis nari kok arek bunuh diri, aku arek nggih kopi. Kowe ora ngombe kopi Ya Dek. iyalah. Kakak ngikut lagi. Lah wong arek kok bunuh diri. Bunuh diri ini sesuk-sesuk ae tak tunda. Sing penting kita ngombe kopi ya Dek.